Ternyata kanca-kanca menarik juga ya iki lho. Si kuningku bermain karo bunga. Iki kan perempuan, ternyata suka bunga juga ya. Kok seperti manusia, Masya Allah. Matur nuwun nggih sing sampun sami subscribe, melihat, like. Semoga panjenengan semua panjang umur, barokah umur, banyak rezeki, sehat selalu, bahagia bersama keluarga tercinta, amin. Kaya ngono lho. Lucu kan? Ya. Mbok sik dolan urung teko iki mau. Lah iki sireng, sireng. Lah, sireng. Lucu juga loh. Ya, sireng. Ya, godain. Sireng mau godain apa mau bermain bersama. Tanduraku iki rusak kabeh iki. Lombok ditugeli wis barang-barang diriwuki karo kuning dan sireng kecil. Lucu. Wah. Bayuh kaya ngono kuwi kanca-kancaku. Jan ra karu-karuan lho ngono kuwi. Dut gendut. Dut gimana tak goleki lho, Dut. Dut gendut. Dut gendut tak goleki lho. Enggak dolan nggenku. Enggak dolan ngene moci. Kalau enggak dolan ngene sireng karo ngene kuning. Dut, ayo Dut. Lah. Malah Dut gendut malah dolanan. Malah sampean suka dolanan ta yoan? Tibakno. Lho. Suka dolanan ta iki? Lho, wedi aku. Kok sik demen dolanan ta sakmono gedene? Lho. Kok sik demen dolanan ta? Sakmono gedene no kok gendut ae sakmono gedene sik suka bermain. Lah iki apa maneh sing kecil ngene iki ya mesti ya suka bermaine luwih nemen ya. Lah, yo.